Kewengen, monggo. Oh ya. Dilongi apa gending? Oh, dilongi nggih. Yo. Tunggal kalih 3. Iya, iya. Cadak Bos, eling dalane. Tanda apa? Yes. Cadak memang. Ayo. Kena Pak Budi. Ya. Yo yo yo. Yo, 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 yo. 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 Woi. TSM TSM. Ciblek. Yo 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 yo. Yo, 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 yo. Yo yo. Ya, Selawatu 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 selawatu. Seluruh. Yo. Sembuh Pak Dukuh. Waras. O A O E. Rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji loro telu papat maju papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge Kolopes kontol baris, kolopes kontol baris, kolopes kontol baris, kolopes kontol baris. ayo kanca ayahi karyaning raja kene ukur gutong kandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji loro telu papat Maju papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge. Kolopes kontol baris, kolopes kontol baris, kolopes kontol baris, kolopes kontol baris. Niki ugi wonten
informasi nggih. Ingkang rumaos kecalan HP mbok bilih saged pun pendet wonten sak ngajeng panggung nggih ingkang rumaos kecalan HP. Merke apa HP niki? Nggih. Nah, ingkang rumaos kecalan HP mangke saged mendhet wonten sak ngajeng kula, tidak dipungut biaya. Kanthi bukti saged buka kuncinipun. Nggih. Bukti buka kunci. Kunci sandi HP nipun. Kale sak mangke beto uang pembinaan. Salah sawijine sapa bisa nglakoni Sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabahi matur nuwun. Woi. Ya. Ayo yo. TSM Kesenanganku. Ayo, Yang mana yuk?
sumpinge emas sumping kerono Sumping emas, sumping karana. sumpinge emas sumping kerono Sumping emas, sumping karana. Raden Janaka Satria iki wah buta jare lah nganti koncone coba tek lah wis bali wis kesel ora wis rasa golek saenenge wae ki dene yo ya to kok golek sing ora eneng piye oh madang yen ora nek lawe kolu ora kolu yo jane delok-delok kebutuhan mbah itu nek upama kepepet duwite ujane eman-eman ben ora pecah yo segodhok ora apa-apa kolu wae tetep ora kolu lha nek iki aku rene kon nembang ora kon golek lawo wis saenenge mbah saenenge to saenenge guys iki do seneng-seneng gek do ngadeka ya to dipolke kok ketuk jam 2 lah yo gek dene gek ngadeka nah yo kok dideke karo lelagon ayo iki minangkani permintaan dari Mas pakai MC nek mau Mas Tio MC saya Mas pakai MC jadi pengen nyanding mungkin saya lagi bersanding yo Sing lagi nyanding sumangga. mungkin masih menonton nggih monggo dipinangkani pengen nyanding Mbah karo ngunduri kancamu teko iki upama ora neng lawuh saenenge ya supaya enak ora neng lawuh lho monggo joget-joget Turangga Setya Manunggal kesel saka awan mau ayo Mas Setya Manunggal iki sejak pertama ku berjumpa denganmu mosok gemeter hatiku ya nyawang rentamu bagus apa seliramu ora rasa salah bawamu tak katekke
rasane pengen ketemu wong ayu aja mung teko ning impenku pengen aku nyawiji karo uripmu Ayo PSM Indonesia penalong yuk sikat yuk kayak ini rasane hati wis kurang pengen nyanding anane ora ono liya apa teko sliramu nyawang awakku kasih kesoro somergo nunggu tresnamu ganti kapan sliramu kersa gantiku aku rasa ora liya rasa tresno yo tresnan ojo ninggal aku lunga tak enteni senadyan nganti ganti mongso je piye piye Ngeleh. ngeleh iki ala uduk dene aku duwe uduk iki duwe wuduk kene nang kene duwe wuduk nek wuduke sindene gelem ra uduke sindene lha apa oh wuduk sego uduk sego dan iki wis ngeleh Pak iki pripun Pak De niki jare Rasul nyuwun wuduk heeh iki mongko ingkunge wis entek ya ingkunge wis entek delok wuduk yo karo dilongi Mas karo dilongi ya yo waduh yo manut kepiye saiki manut ora dilongi Rene arep piye kek piye iki ora dilongi ora coba kowe didongoleh. rene ngomong karo aku piye heh Ora lha iki akeh iki lho, akeh iki. lah iki kancamu tuh Kuwi ya kanca kancane. kuwi kanca kuwi. telu Heeh. Heeh, kek kuwi kok kuwi kanca duwi. Lah kek tambah kanca meneh to. Tambah to. Wah, kuwi. Ya kayak iki piye Mbah? Upama wuduke entek piye? Yo alon-alon wae ora piye yo. Heeh, wuduke sesuk neh. Rasule wis wingi mau. Lah wis entek. Heeh. Wes kayak seneng-seneng wae ya ta. Glo, duke glo sing digoleki glo. Lah iki wis teko Wis teko, lah. ya. Kowe kayak ganti wae. Yo, koncone wis iki koncone wis akeh kok. Wis Yo. ganti ora apa-apa. Wetok-wetok dadi. Yo. Ganti yo. Ganti yo. Ora nek kolon jonomu ilang. Piye. Oh ya. Wes iki wuduke wis teko. Piye? Teko yo. Piye dul? Yo. Wes akeh kancamu. Dadi cuwil kok. Nek pomok jangkepe kancamu aku melu piye?
Ora wani ya. Ora maksudnya tak jangkepi ngono lho, kayak aku tak orang nyanyi ben iki. Yo ora ojo. Kira-kira nek ingkunge aku gelem ora? Oh iya. Yo, sinambi dahar wuduk iki korna bu apa iki? Upama pepete lingkunge wedok piye nek kaingkunge? Waduh, Angel iki. nek kanca turu wedok iso to? Heeh. Wis kayak joget wae ya ta. Oh ya kayak mangan ningkung, sing joget-joget. Lagi kira dilongi apa ora kancamu? Oh ya, yo nembang penco. Penak. Yo. Manut pokoknya. Nggih, monggo manut buri. Ya monggo Turangga Setya Manunggal. Iki nunggu ajir. Dadi awake dhewe ngareh-areh gitu. Soale kancane redi lorot ya ora entuk. Heeh. Dikon joget ya ora gelem. Ayo kon nembang Mas, wis kon nembang. Nembang, tak nembang. Yo, manam jupat.
Padha sing tok ucap kemring aku. Aku ngerti guru amarga janjimu kabeh kuwi janji palsu. Yen kowe teko ning apa ngakoni aku. Yen kowe tresno ning apa ngakoni aku. Yen kowe setia ning apa lali janjimu. Yen kowe setia ning apa lalekne aku. Saateni nek kene ora tako lunga ninggal lali keluarga. Lunga ninggal lali keluarga. Yo. Yo. Yo, Ali. Iya, iyo, iya, iyo. Ngagemo aliku papriye ojo lali marang aku najan kula boten melu besuke elingono lelabetku. Lamun empeni seloko Hai. emane namung tansah Yo. damel suwa. La. Niki empene kencana papriye tansah mangkiyo raharja. Yen ati ilang mripate jarene kemairu eno. Yen ati tiga wong becik besuke wis sapa pilihanku mripat biru pamriye mresulesnya ingkang wani yen takon isi atiku besuke sakon ali ayo mas kondur Yo. ayo ta jale po Yes. 12.
kondur, kondur, kondur. Yo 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 yo. Koko Pak, koko Pak, koko. Waras. Yo. Halo. Ya. Ayo co, ayo co, ayo co. Wedok lo. Mohon dibantu. Yang mana, yang mana, yang mana, yang mana? Neng Kulon Kali.